Walah Mbah Yi alhamdulillah esuk-esuk pun diudani. Pun dihujani nggih pemirsa. Lah nggih. Januari hujan sehari-hari. Apakah pecel Mbak Kori masih pemirsa? Kita parani saja ke sana. Semoga masih nggih pemirsa. Aku tak berpayungan. Iya. Berpayungan bayi kula tak tumbas pecel riyen bayi nggih. Oh nggih sekedap bayi. Angsal oleh-oleh saking Mak Damis. Walah, oh ya oleh macem-macem sekali. Walah Besti kok ora rene-rene iki tangga wis tak bagi, Pak tak bagi malah. Besti urung digawak nang iki tak repine pemirsa aku lali pemirsa. Terus iki sepak dulu bayi. Set pemirsa tak dulu bayi. Mek bayi. Oleh-oleh saking Mak Besti. Iki tase apik engko tak balekne cah tase engko tak dienggo mae. Apik je Bu. Engko ndang mae meh dienggo apa? Niki lho enten kerupuk. Terus matur suwun Mak Besti enten kerupuk niki terasi bayi. Mangke Dek Dewi setunggal, kula setunggal. Terus niki sing cireng. Keluarkan cireng dari lemari pendingin, diamkan sampai suhu ruang. Cireng digoreng dengan minyak api yang sedang. Sajikan dengan bumbu rujak. Nah, mengke kula sajikan dengan bumbu rujak. Niki. Mengke kula gorengke nggih, jarene kongkon mengeluarkan dari pendingin. Oh, niki mben. Awan-awan nggih Mbah Yi nggih. Nggih, nanti Mbah Yi awan-awan tak jak cireng. Niki kerupuk kulit. Niki mengke Bunda Dewi 1, Intan 1. Niki terasine mengke nggih satunan. Engko dimam bareng-bareng rujak kriwil. Nggih jan tak tumbaske sarapan. Terus mae pokoke dilingi bayi anu Bunda mbek ini dilingi terus pokoke oleh-oleh. Nun Sinten mboten enten sing ngeluki. Mboten enten mboten. Pun kula tak numbaske jenengan sarapan nggih. Lah wong putri kembang kates gandul kates ganteng Cik Agus. Tan, sego pecel apa ora? Ora Bu, prei. Terasi nggih. Lah nggih. Pun mengke Dek Dewi setunggal, kula setunggal. Nggih. Bismillah muga-muga ijek. Mbak Kori tesek. Oh, tesek bayi alhamdulillah berarti rezeki bayi. Oke, mari kita berangkat. Mari kita berangkat. Lagi berarti kombi ya, pemirsa. Udan. Oh, Mak. Jangan lumbu lodeh, Mak. Jangan lumbu. Niku lho dadake nggih Mbak sing marai awang-awangen niku. Nggih bapake paling mbongone kok. Nggih. Tukang oceh-oceh. Enten ote-ote kalih tempe campur ngoten lho Mbak. Niki 2003 nggih Mbak sing gorengan niki, nek sing tahu 1000. Nggih. Ayo sarapan, ayo maem. Wayahe tumbas tripod pemirsa. Tripodnya 3 coklek semua, tidak bisa dipakai. Jadi ibu sing dadi tripod ya. Kabeh. Iya ya kabeh lah. Bihun.
Terus kering tempe, nek tempene Ibu lontong. Monggo Bu, niki jenengan nyun sewu. Iya. Nggih, aku ya lontong. Niki monggo sendoke. Wis janji Mam aja lali berdoa Tan. Nek kerupuk Tan, kerupuk kulit dari Mak Besti. Bismillahirrahmanirrahim. Rumah bariklana lima rusak tanah wagina bayi ada sarapane lontong pecel pemirsa. Ini sayure ada tambah mawon. Tambah ambekan jujur saya tenduk teras. Nggih, klarisan esuk-esuk. Nek bakul ki nek bakul panganan yo. Berdoa Tan. Nanu serai bakul. Bismillahirrahmanirrahim. Nanu Namanya bakul nggih pemirsa, pasti kadang nggih luaris, isuk wis habis, terkadang jam yahmene masih. Padha ae pemirsa, semua pekerjaan itu nek menurutku mesti ada apa ya? Naik turunnya. Naik dan turunnya ngoten. enak sama kok. Kayak Sing ngurung sarapan iki. sing duwe sosmed. Kadang pemirsane nggih kathah. Kadang nggih pemirsane menurun ngoten. Rezeki niku kan sampun diatur. Enak nduk Tan. Urung berdoa. Sampun nih. Karena ngayi Nggih, oh bareng ayi. Sampun nih. Oh ya wis. nanti krungu. Berarti Ibu sing gak dengar ya. Bismillahirrahmanirrahim. Masih pecel niki kalih lontong. Mboten ngangge lawah bayi niki lho bayi lawah bayi. Mau begini mau. Ini. Nggih. Nguri-nguri mami. Enten ote-ote napa? Dan bismillah. Manusia. Wong nggih, lali pemirsa. Nggih bengi dibawai apa ya nek ngarani? Arem-arem sing saka Solo kuwi lho pemirsa. Ada 3 ki mang tak anget lali aku. Dari Mak Damis. Dikok ning freezer, Bu, beto Bu, teng mriki kok gak enek sing mam nggih benjing kula kukuse aku ngono. Kita Solo ya ini. Nggih teng Solo niku lho. Ki karo mak dalan ning freezer dadi watu ndek bengi. Tak kukus. Pelan-pelan. Ayi mang nyonon, anu pengen lontong kok. Nggih. Wis ngono ae pemirsa, esuk-esuk udan-udan wis nggawe cerita ngene iki ae. Mbah Babo. Mbah Babo. Tak mau aku wis mau. Wis tak Intan. Intan wis habis ya pemirsa. Karetnya dikumpulno. Emang lali gak nggo piring pemirsa. Gendong bisa. Monggo. Lontong pecel ya. Bismillahirrahmanirrahim. Botolnya air kok. Boleh? Udah. Ya. Tuh teh. Pelan-pelan. Mas yo udan anyep. Intan bar mandi. Keringetan. Bayi gak keringetan kok. Juga bisa. Di apaan aku tidak arah. Memang. Bayi berhari ber apa? Adus. Tapi aku gak arah bayi adus. Mau. Bayi ini bersubuh sih lah. Apa ini? Enggak. Apa subuh enggak kan? Bisa ini botolnya air aku. Enggak. Ya. Yang Kau tebak barengan.
Ndang. Monggo pemirsa. Kenal wis sampe orang. Suwi gak tawang. Iku kok orang ndak. Pengen. Ngene kok balekne cepune. Golek tripod. Wah. Enak wis ha. Nggih, Bu Mantul. Wah, loh. Acara napa, Mbah? Adang terus diler. Oh, nggih, nggih. Iki maksude iki pakane nek panas-panas ya anu, tunggu nek teko karek ngono. Oh, teko kantun anget-anget ngoten maksude ngoten. Nggih, nggih. Kadang Nggih, nggih. Ngecup sakniki. Panas-panas niku lho gak patek anu. Anget-anget ngoten mawon nggih. Engko teko kok Tegal langsung. Dandan Pak Silo lho, tangan dadi ning ngene. Dapure kan apik saiki dadi ora omong. Mboten adang kayu, dapure kan saiki apik. Urung kok liwat kokono, kok kokono, Mak. Kok ora ireng. Aku wis tau, Mak. Wis dadi kabeh wis dadi ro. Go. Lah iya wis ana nggone sae-saen dhewe. Iya. Tangane kono ndi? Nggih, ayo Tun. Tangane ndi? Saiki kan pawone apik dadi ora nganggo kayu. Sik kan aku kayu ya, Mbak. Adang godhog banyu, godhog telo, godhog lontong. Ayo, Dil. Sentil rono sik. Sentil mau apa kuwi dek gayem-gayem? Enakane kita karo gonku, Mbak. Ya nginku ya ireng no. Padha Mbak Yudhiri. Assalamualaikum Mbahnya. Oh, iya. Loh, iki pemirsa wis dadi. Oh, apik Mas ya. Alhamdulillah. Apa, Mak? Ngenekan tuwek go. Oh, Debian yo duwe buke Debian tapi wis ora karo-karuan kok. Wis bar rusak biyen. Entar nunggoni-goni bahnya kono lho, Nduk. Ning kono lho. Duduk kono kok ketok ibu ning kono. Ibu ning kono teke. Hati-hati lho, Mak. Wis ning kono ibuke ketok kok. Nggone bahnya gak apa-apa. Kan isih mek lumbu berek kok. Iya kok mek lumbu barang kok jangan asem. Lho iki kluwahe, walah Mbak, kluwahe barang iki. Nek kluweh. Mas Mbak yo nono lho. Iya, Mak. Ayo. Gambet tak ya Mbak Jos kok. Pone nek pas trenceng ngono kae ya. Nek koro. Iya, Mak, iya. Gak, Mbak, aku ape nganu, Mbak? Ape lumbu. Sesuk Mbak kok gak tumbas aku. Iya. Erong. Walah, lemahe ombone ra kaprah ning kene. Ora maksudnya uga Lemahe ombu, Mak, lemahe ombu banget. Dong telo yo neng. Apa ya, Mak? Sampeyan golek apa, Mak? Anak jamur. Iya, Mak. biasane nek kene iki enek. Oh, kayu sing dislendekno ngono ya, Mak ya. Iya. Iki jenenge berpetualang pagi aku nek ngarani. Iya. Apik malah ya, Mbak. Ora sore ya. Ora berpetualang sore tapi pagi. Aku roh ndek iki kan Mbak Narti. Ceruk. Iki katese godhong. Aku langsung kok gak loro iki.
Arek iki Mbak Yun gede apa cilik? Aku sedengan. Kedengan. Engko sing tak wehno bestiku loro. Ngono. Tak kene Mak Damis. Iya. Mak Demes sampean paringi sedengan lho kalau ngono. Iya. Lah tekan gone Dik Dewi ki enek sitok sing ijik ya bosok Mak sing tengah. Berarti rono kae Mbak Yun. Iya Mbak Dio Mak. Bong Mbak, tapi telu yo gak enek iki. 5 Mak ya. 1 2 3 4 5 ono e. Sing ijik jengil sitok ning tengah tapi bosok. Ngono Dek Mbak. Sing tukulane ora eneng. Resi Rono di ngonten Mbak Yun. berarti digo tikus Mak Jah. tikus. Tikusnya seneng bong ameh digawe martabak bong ngono lho. Kene uwi barang iki Mak yo. Uwi, uwi Mbak kuwi dikelo asem mbek dong telo walah jeyos. Masak apa Mbak Narti sampean? Apa pelan asem koro. Asem koro. Karo jontelo. Ngono kabar saat juga sih. Digo ben merembet rene iki digo wah Mbak Iya. rene. Dadi nek dalan kan peteng dalane. Iya, Mbak. Makane bongsene kene iki diben. Iya. Dadi kono matilah rapopo. Rapopo sing penting kene kan Nah, kumorone iya, rene marane lah dadi iki lho, urip jek neh, urip lho. neh sing kono engko gak usah. Solokne ya. Iya, Mbak. Iya, kalau dicupuki ae. Bismillah, hati Mbak, mengko nganggo sarung tangan lah, Mbak. Gak apa-apa Mbak Yun nek roh anu gak kuwi. Oh, dikoceki mah penak. Ngono ya, Masa Mak. mbok gorono. Ya ora lah, ya wis rontok plontosan. Plontosan kok Kok tak- gampang. Engko Mak Besti ben dikelopo ngono. Mak Besti pitike waki kok e. Heeh. Kelombek pitik Dek ya kok inu. pitik inu Iya. Klo, iya, Mbak. Kalau ireng yo nayo adeke. Ya angel ti. Kok Jangan, Mbak. Hmm. Ya. toplok kok sikil malah. Enak. Lah kalau Mbak Mbah Man. pitik Oh, pitik kae. Oke, oke. ngono Dek wis ditarik. Halo Mbah Man, pon dilerke nasi jenengan. Nggih. Dikelake napa wau? Oh, tumbas pecel. Nggih, nggih. Nggih, nggih. Lho, kae opo kae mah rame kae. Siji. Selanjutnya ini Mbak hati-hati Mbak cekelan Mbak. Sepowanen tenan iki powanen ra kaprah. Mbak Narti jian kok apa jenenge? Pringe. Ora kaprah. Jengkongnya aktif, jengkongnya ireng-ireng blere-blere. Ya nek tukulan dondong Mbak beno Mbak. Jadi sampean duwe dondong Mbak ki Mbak ki yo. Oh dondong lho, enek dondong barang. Iya lah disana. Bari sarapan. Iya. Meduk nek Mbak Dewi kae Kurang medhuk Dek Dewi. Aku kata anu medhuk Mak. Gonyak Aku tak apa ya? Tak godhog. bosine. Tak brobosi neh tak goak banyune Sesuk tak godhog neh. tuambahi neh tak godhog neh dadine empuk nyul enuk. Ke Mak duwe tukulan dong-dong Mak lho. Ki lho Mak iki lho Mak. Iki lho. Oh, ki lho dondong. Apik ngono. Heeh. Aku ora roh Mbak malah nek Ki lho. dondong mau. Lho ki lho. Lho ki lho dondong. Wis sampe nek gede duwe dondong tapi yo kayoman preng ya Mak. Gak apa-apa aku sing urip sing ndi iso ae Mbak. Iya. Nek sing kono ra patek enek Mbak Narti ketok iya sing kalau sing sebelah kono. Kalau Mak. Kae dudu, Iya. Mbak. Dudu. Bong beda Mbak kuwi. Oh beda neh kae. Iki kena digobat ya gak salah. Sing iki preng apa Mak gobat? Iya tahu enek Mbah Pi njaluk digobat digo apa tuh. Mbah Ping. Mbah Pi, Mbah Pi. Mbah Supi, Mbah Supi kaji. Oh. Ani lho Mbak Pi. Ngono Pi. Sambel goreng lho ini tambah iki malah iki guruku. Lomboke aja akeh, Mbak. Iya, iya, iya. Soale dhek bongi mengandung apa kaya wis mengandung apa ya Tik ya bentuke. Pedes bisa. Iya, iya pancen yo pokoke cemplungi panggang Mak. Walah malah dadi pedes. Iya. Nah kuwi men tukul nah, Mbak. Wis jos kres. Nek Mbak Narti ki asli ndi Mbak sampean sambungan, Mbak? Gagaan. Gagaan. Coba aku tak rene, Mbak, belok nasi, Mbak. Heeh. Wes aku gak, aku tak ning kene ae aku. Cekelan lho Mak Ja.
Jengklong iki. Walah Intan senenge cah iso melok upil-upil golek banyak kalau upil-upil lho pemirsa. Nek upil-upil jagung ndekne. Oh, kau ning kono Intan. Upil-upil. Mak hati-hati lho, Mak lunyu lho, Mak. Lho rono ki ngrocok banyu ki kok. Lho entuk nek kae lho. Karo ning kono pemirsa kalau. Pemirsa. Walah pancen tenan kok gone Mbak Narti. Pringe. Wah, ki kok merucuk-merucuk kok Mbak Dewi. Wis dadi Mbak salokno sing Iya. Mbak dipen dhuwur. Kalau aku juga semangat lho. Karo. Tulis aku langsung ngene. Tre Mbak Narti ki wanita tangguh tenan kok ing jukuk pring crik-crik langsung dipuancal koyo John Cena yo Mak yo. Oh, koyo Roman Reigns apa sapa kuwi sing atlet anu Smackdown ku. Mak blung langsung kratak ngono rek. Berarti kuwi ben anu ben urip ngono. Lho pemirsa entuk lho wis. Wis ta jenengan sing ning luar negeri nggih. Sing kangen ambek bung iki lho, tak syutingno bung jenengan, tak syutingno bung. Liwat kene aku mang kok kono, rono, mlangkah. Tak pekno kresek sik ya. Iya, Mak. Anakku areng, Mbah. Panas wis lho aku ngono, nek panas wis. Seneng Mbahnya, Dek. Gak aku pengen. Pengen, Dek. Dadi gawekno dalan Mbahnya. Iki jenenge dalan tumo iki lho. Ini seneng kaprah, Mbah. Tandha wis nek panen. Nduk. Sesuk nek Bunda Dewi pas sing tegalane sing kono ditanduri jagung. Sing di kek ning mesin kon nganu ngengei kok sak-sak. Mbok beli ya. Engko pilih. Sing wingkinge sekolahan iki lho Mbah, biasane ditanemi jagung kok, Mbah. Nek 3 ngoten iki lho, Mbah. Ben. Wingkinge sekolahan. Nggih, sing anu riyen ngene. Niki lho sekolahan iki lho. Sekolahan SD, nggih Pak Utoyo. Nggih. Wingenane nggih ditanemi niku Mbah Man jagung. Nggih, Lor. Wingkinge sekolahan. Nggih, jagung iso, Mbak. Yo, tenan iso le. Aku mah yo ngono. Cah kono nek ra iso. Cah kono je iso koke. Nggih, pemirsa nggih demikian nggih konten pagi ini. Doa terbaik untuk jenengan semua. Semoga sing sakit dan paling sembuh. Untuk pejuang garis dua simpan mohon yang saleh dan salehah nggih. Kami pamit dulu ya pemirsa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus. Pemirsa. Ki mang sing apa entuk Kang Jamingan kilo-kilo napa mbok syuting. Alhamdulillah untuk disyuting. Tambahan untuk durasi. Lho, tenan ta? Aku kan yo dikandari. Kena apa dikeki ngene iki supaya ulere gak ndang gage nemplek. Lho dikeki godhong otok. Mesti nek bar golek dikeki ngene iki. Walalah. Nek kadiran njaluk Tik, dadi timbang sekilo nek kadiran. Nek kadiran setunggal kilo. Dadi pekno kok sesone di Nang digawa ning bakul yo Mak yo. Wis rezeki Mbak Narti, disyukuri Mbak Narti, paringi rezeki awake sehat wis ta. Iki putrine yo pinter. Iki setak 2 tahun yo Mak yo. Pokoke 2 tahun iki ketoke. Wis pekerja keras ki Mbak Narti dan suaminya ki pokoke. Iya anu ya Mbak ya. Golek jamur. Ora anu ya kuwi anune. Ana Tik, Yes, kami pamit ya pemirsa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus.